Gantos dengan pati. Pati menang wonten kan pati. Tarik begitu. Ketinggalipun wonten wal. Ana sawer. Saking paimot kula kan. Entoh tiyang kemari wal itu. Bahagia pesak. Monggo. Watur kondo untuk badhe mawon kae. Kongso mati. Ora sak kuwi iki ngendon ki marang tekad. Senajan toh ana sawer. Sing meparangi anggonku jumangka menyang lawangan. Ingat iku wis tetep Senopati Mojo bae. Aku kudu bisa nuturake marang Mojo bae. Monggo kudu nuturke mawon. Ora, aku kuwatot oleh
kamangka wis pirang-pirang tandra lawase. Peperangan Gedhe Majapahit lan Kabupaten Blumbangan. Nganti mangsa kalenggan iki ngono kerampungan yo. Sesantiku yen to aku ora bisa mboyong kesumaning ayu ketototku ndak entengake patiku yon mula kanthi kuwi dayut pripun urae senajan kepriye wae kowe minangka abdi kang kinasih baluk abdi kang Paman Ronggo Luweman umbaran panjenengan kedah wonten ing Kabupaten Blumbangan tindak mangke napa wonten wigatos man nganti aku temeka ning praja Blambangan tekis aku ngelengake saka pribadiku ora nanging aku entuk dawuh saka ngersane Ratu Bendoro supaya aku nentremake Majapahit mendarat apa sing mbok tindakake menyang Majapahit lepat kula menapa man kok lajeng panjenengan badhe ngendara dumateng kula Paman Ronggo Luwe mergo kowe wis wani gawe geger Majapahit kula boten wani kalih panguwasa ing Majapahit namung kula nagih janji saking rasa dalem rawat tunjung rikala semono man napa kula kler yen to kula ngudi kalih menapa sing paring kudu dados hak lan kalih kula man kowe ora kleru mergo saiki Majapahit sing nyekel Ratu Kencana Wungu dudu Brawijaya Brahmatuja mula sangka kuwi saiki tatanan Majapahit beda karo Sang Prabu ana rikala semono sing nglurut ning Kasetan Jati bedanipun menapa man nek pancen Kencana Wungu seneng karo kowe tan ora Kencana Wungu bal nampa kawan kowe kan Kencana Wungu niku anake sapa anake Brawijaya Brahmatuja kudune anak mituwus kabeh dawuhe wong tuwa mula kanthi kuwi man wis dadi sumpah lan tekadku enake wong loro ndak entengake mati kalamun ora kasembadan apa sing dadi golek sak liyane Kencana Wungu pun paman bal ngrestoni karo kowe Paman Ronggo Luwe wis dadi anteping atiku yen to menak jinggo kudu kelakon dadi bojone Ketotot Wungu man nek ora kelakon dadi bojone Kencana Wungu ndak entengake tumekane pas setan Paman Ronggo Luwe umbaran panjenengan kula lanjut yang sepuh nanging keng menapa panjenengan kula nyepalani dumateng kula Paman Ronggo Luwe yen kowe ngaten aku wong bang kabeh jauh bukan kowe kudu mbok esok Paman Ronggo kula pun kadung sumpah lamun to kula ra dibojo Ketotot Wungu tumekane pati kula saking menika kula jalo kali panjenengan manut kang supaya panjenengan boyo kali Ketotot Wungu wonten ing Blambangan aku boyong Kencana Wungu yen kowe ora dikrepek karo kula mergo aku minangka saka guru ing Majapahit
Paman Ronggo kuwi. Cacing dipidak mokel. Apa maneh aku jejere menungso. Nek pancen Paman Ronggo luwih tansah miloro karo aku. Kapeksa aku kaoni karo kasampeyan man. Kowe wani karo Ronggolawe. Ubaran. Ojo ngomong. Rebutan sak belabangan Ronggolawe ora mundur sak jangkah. Ora usah kongas. Ya mbok menawa ing papan kene marganing patine Paman Ronggo. Padha ditemtokno Ronggolawe apa pancen umbaran sing limpah. Oh, iki. Aduh, ayo padha mlayu. Sarang penjelengatan di kalih Nak Cino boten kuat. Mesti wae umbaran keplayu mungsuh karo Ronggolawe. Nanti kaji. Sumping penjelingan kau. Sumping ceplok nang kono. Juput. Somati. Kula kan. Marat dene agem aku sumping. Iki tumiba menyang papan kae. Besok minangka kowe dadi pasien. Dan pengiring. Kae katlao pandan sumping. Pandan tak kucunge. Sarang penyerangan di kalih Nak Cino wis
Man panjenengan papo takut. Loh. Kolokku. Wong Sobati, Kula Kanjeng. nek pancen kowe ngerti kolokku. Iki ceblok nyang kono. Kae dipun. Boten saged Kanjeng. Piye? Kaporo Piye? Dadi watu. Wong Sobati. Minangka kowe dadi pangeling. Kolokku saiki kawujudan kaya ngono. Papan kae katrao watu kolok. Sepisan meneh aja ngregoni anggonku baju-bangka bucung karo Winaji. Ayo derek ke aku Kang Wasmo. Ayo! Ayo!
mongso mati. Waduh, kancingnya dimati. Kono kowe bali. Kowe bali. Kowe bali. Antos kula nglakui. Lekasipun garwa dalem. Kula sampun wonten wong. Antos dodo kula lancar. Bukan kali kecoba. Dasar mangke nembeni dari pengijipun. Ejan, kula titip kali panjenenganipun Gusti Ayu Bentara. Entuk benjanganipun punang bayi. Dios Palestri kula kang mari menawi waton orang baik mari kowe seneng bar bisa ngruntuhake marang payung Tunggul. Tunggul Naga wis kelakon kobarman. Bebasan kekuatane Paman Ranggana wis ora ono. Tidak sih. Senajan toh Tunggul Naga ora menyang tangan. Aku ora bakal dikusuk. Ayo, katonke marang sifat kandelmu ora ing projo blawang. Paman Ranggana kuwi sifat piandel ing Kabupaten Blambangan. Ora mung jempare Raja Sewu. Ananging minangka isih tanpa kekuatan pedang Sukayana Gasta Wesi Kuningan. Aku kepen jajal. Piro kekuatane pedang Kunto Supayana. Dayun pedang Sukayana gawa rene. Paman Ranggana wujude pedang Sukayana sing bakal mungkasi marang Awake marang pun paman. Rangga lawe ra mundur pinak jiko.
Ananging isih ana bocah sing muni minangka sipatian kelekuman taman foto sing kuning ayo kelakon pecah sirah kelakon mati Ditahulun Rangga Lawe wis titiwancine jengen kita jangkepi dewa ana ing kayangan. Ayo tak ganti munggah kayangan Rangga Lawe. Panjenengan sampun tumekaring sedo man adoh marang Paman Rangga luwe paman sing mestine kula mboten kepengin gawe raja pati ngantos panjenengan gugur wonten ing madyanipun peperangan man. Yon Pripun lurahe? Paman Rangga luwe gugur yon. Boten lurahe. Dadi kesumane bangsa yon. Ananging ing kono dayon Pak Netu kiyem ora bakal medhotake tekad. Nggon kupin batutake karep aku yon. Boyong karo sabosi tidak kono kuyon. Ayo batutake tedak ora ing aja paet yon. Melu karo aku yon.
pancen lembaraning sejarah wis ngandhake Kamuto Yai Sruning kuwi putraning Gemang Wangsapati. Abdine Eyang Ranggalawe kang wis wargi ana ing Kadipaten Tuban. Mula ora bakal mokat. Kamuto Sruning duweni rasa tresna klawan Wiratma. Ngapunten engkang sampun lawan obaten. Yai Sruning. Bapak pisan sliramu ora duweni kler. Sliramu nulungi kang dadi kekarepane ning ati. Jengen kowe menungsa duweni rasa tresna. Pondene tresnamu katuju kelawan pun Kakang Wiratmaya. Yai Sruning. Ini. Saktenane pun Kakang Wiratmaya uga tresna kelawan Yai Sruning. Lahir temu sing batin pun Kakang tresna kelawan Sruning. Mula saka kowe kanggo mantepake atimu nek ben bisa nampa kapisanipun Kakang Wiratmaya. Kakang bakal sumpah ana pengarepane Yai Sruning. Kamu tuh besok Wiratmaya ora bisa jodohan kelawan Yai Sruning. Kowe becik besok patine Wiratmaya kakrocok gaman sewu ya. Dadi sumpahmu ya. Besok yang Sriuning boten saged sesandingan kali Kang Mas Wiratmaya. Patine Sriuning bakal kacacat gawan sewu. Ya Sruning. Gedene rasa tresnamu kelawan pun Kakang. Kula ingkang sowan lho Kang Mas Wiratmaya. Yai Sadara. Saderepun kula nyuwun agung ingsih samudra pangatsami jalaran. Boten katimbalan Kang Mas. Kula tumeka wonten ing taman patundhanipun Kang Mas Wiratmaya kaliyan Yai Sriuning. Ora dadi boyo pangapa, Ri. Pancen rumangsa jomblak sajroning atine Kakang. Adat saben sliramu rawuh ana ing sajroning taman mesti wae utusan kawan embantu prajurit. Lah iki kok langsung sliramu jumujuk ana sajroning taman sari ana parigawe apa ya isa. Kang Mas Wiratmaya. Pancen kula dumugi wonten ing taman patundhanipun panjenengan wonten wigatos sanget Kang Mas. Yen pancen ana wigati, sarene wis ketemu kelawan pun Kakang. Mbok yo nyang bloko apa kang dadi wigati. Nun inggih, Kang Mas. Ekosipun Kang Mas Wiratmaya menika katimbalan dumateng Rama Buntar Lawe wonten ing Tuban. Kula mboten mangertosi Kang Mas napa wigatosipun Kang Mas katimbalan kelan Rama. Ugi mboten mangertosi. Pangapunten lho Kang Mas. Ya, Yai. Yen pancen Kanjeng Rama Buntar Lawe ngersake Kakang supaya sowan ana sajroning pendhapa, pun Kakang ora kabutan. Mula sadurunge pun Kakang jemangkah sawetara sliramu tak aturi. Andhisi kelawan pun Kakang sowan ana ngersane Kanjeng Rama Buntar Lawe. Oh kados mengaten. Kula ranti wonten ing sanjawinipun pendhapi agung Kaya Kang Mas. ngono. Yai Sruning, aku njaluk pamit. Kula nyuwun pamit Kang Mas.
kowe sampun jagon kelawan pun kakang. Iki ras pantes. Ing mengkone pun kakang bakal walaka kelawan Rama Prabu Buntarlawe. Kamangka kakang tresna marang slira. Kados ngaten. Mula saka kuwi sliramu aja nganti melu. Sliramu katrem bae sak taman.